Lumintuning sih wiloso saking ngarsanipun pangeran ingkang maha agung. Hamba bar kawilujengan ingkang tumantu dumateng sangyaning dumadi. Kajengna wonten ing rikalenggahan punika panjenengan sedaya dalasan kula pinarengaken kempal kanthi raos bombong birawaning manah. Linangsang tresno asih sesamining kadang sesarengan netepi darmaning gesang memayu hayuning diri memayu hayuning keluarga memayu hayuning sasama tumuju dhateng memayu hayuning bawana. Wonten ngarsanipun Bupati Bantul Bapak Haji Abdul Halim Muslim pinangka pangarsa saha pangayomaning kawula tasih ingkang dahat kinurmatan. Wonten ngarsanipun Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul Bapak Yunantun Yunadiana SSI MSI ingkang satuhu kinurmatan. Para lenggah Kakung saha putri ingkang minantu ing suka Bagusti. Mugi wonten suka lilane panggalih hambuka kurining palaksana dumateng hangga kula ingkang sampun lampah deksila gilar suposita miwah trapsila mranata diri wonten ngarsa panjenengan sedaya. Minangkani panuntunipun para kadang panahon krida kula ingkang kapiji supados nderekaken lampahing adiacara mangayu bagya ambal warsa daerah istimewa Yogyakarta ingkang kaping 277 wonten ing wekdal punika dinten Kamis Surya kaping 18 wulan Juni warsa 2026 wonten ing wekdal punika. Para lenggah ingkang dahat kinurmatan murih rancap laksitaning hadiacara keparenga langkung rumiyin kula badhe ngaturaken menggah urut reroncening hadiacara ingkang sampun rinancik-rinancang para kadang panahon krida. Hadiacara ingkang angka setunggal pambuka kalajengaken hadiacara ingkang angka kalih atur pambagya panuwun saha panyuwun saking pangarsaning panahon krida. Mekaten wau rerencening hadiacara wonten ing wekdal punika kula sumandhaaken wonten ngarsa panjenengan sedaya utaminipun para kadang saha para sepuh ingkang kapiji pinangka jejering pamedhar sabda. Saksuking ketawang puspawarna laksitaning hadiacara tumuntun badhe kawiwitan. Nuwun. Sagung bilenggah ingkang dahat kinurmatan kinarya murwakani lampahing hadiacara ngaturaken panuwun dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi saluwiring kati purwa madya wasana saged kasembatan kalis ing rupita lir ing sambikala. Hanet agami lan kapitadosan panjenengan piyambak-piyambak. Muji syukur kawiwitan. Muji syukur rinaos cekap. Para lenggah ingkang dahat kinurmatan. Hadiacara ingkang angka kalih atur pambagya panuwun saha panyuwun saking pangarsaning panahon krida. Pramila dumateng pangarsaning pranawa krida sasana wicara kula aturaken sumangga nuwun. Para lenggah ingkang dahat kinurmatan laksitaning hadiacara ingkang angka 3 pangandikan Bupati Bantul. Pramila dumateng Bapak Bupati Bantul sasana wicara kula aturaken sumangga nuwun. Para lenggah ingkang dahat kinurmatan
Jumangga hadiacara ingkang angka sekawan pandonga panuwunan ingkang badhe dipun pangarsani Al Mukarram Bapak Haidar. Pramila dumateng Al Mukarram Bapak Haidar sasana wicara kula aturaken sumangga nuwun. Kakung pilenggah ingkang dahat kinurmatan, hadiacara ingkang angka gangsal pages tumpeng dumateng ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Bupati Bantul ingkang hanglirani. Lajeng kaparingaken Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul pinangka pangarsaning panongkrita. Sumangga nuwun. Laksitaning hadiacara mangayu bagya ambal warsa Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang kaping 271. Mugi-mugi saged ndayani gangsal sakatahing pambudidaya. Pados tumpeng katindakaken Bupati Bantul. Lajeng kaparingaken Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul. Para lenggah ingkang dahat kinurmatan, sampun wonten sasmita saking paraga piniji pinitados pinangka jejering parampara paring sasmita dumateng hangga kula. Mbok bilih hadiacara ndungkap paripurna. Para lenggah ingkang dahat kinurmatan, kinarya murwakani lampahing hadiacara kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ngaturaken panuwun dumateng Gusti ingkang Maha Agung kanthi tata cara handel agamilan kapitadosan panjenengan piyambak-piyambak. Panuwunan kawiwitan. Panuwunan rinaos cekap. Para lenggah ingkang dahat kinurmatan, mekaten lan semanten anggen kula nderekaken lampahing hadiacara. Mbok bilih atur kula Purwa Madhyawasana. Rinaos kirang cangkep, kirang trep, kirang subasita miwah trapsila, karah perkawis ingkang kirang meranani saklebeting manah. Awit urak prauganing tata krami, menawa malih kirang nalisir saking pranataning basa Jawi. Kula nyuwun lumubering samudra pangaksami. Tumbas batik wonten ing Malioboro, ampun kesupen bakpia gendis Jawa, sugeng ambal warsa Daerah Istimewa Ngayogyakarta, mugi tentrem maju lan mulya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.